Wis nganu krupuk. Wis go ngene iki anjen ngalong dak yo ngene iki ya, Mbak. Ngalong iku yo kerja dhisik, engko pakanane. Wis, aku sekesuk wis kerja kok. Iku lho, Mang, bawae nganu sing durung rene, bodone endi? Heeh, kok ora bareng iku mau lah yo. Biasane mau kelurutanmu to kok. Ah iya. Aku ngene iki, Mang. Jane iki yo begae tapi yo piye ngene to. Tonggo. Yo ngemangi tonggo ajen kudune iku lho pertama nguntung cera omah. Yo kok nganggo kowe ngadok kowe ha mung sing duwe omah yo. Ora ono atik ngamanu yo paling yo kupuk. Mau kupuke apa dienggo sogat apa ora yo kok wis mbok emploki. Kurang ta ora iku mau. Wis go meneng ae mangan wong jine wong rewang yo uburane ngene iki. Iku lho yo ah kok jek ngrokok ala kek. Mbak Yu dimareni rokok Gusti. Wes, aku ndek ben telung pelat saiki sepelat dino. Dimareni ya wes ora usah ngene iku. Nek iso ya aja blas. Kok iso tau loro barang ngono kok. Yu yu. Wes go. Walah. Bocah saiki ku anyen mbah kok. Aku wis gak mangareni ndek ben sing nggonku gembrek biyen. Aja banter-banter ayo. Lah kowe banter yang ngomongan takok ae. Kowe rokok ae are. Lah anjenan yo wis kulino piye? Bu kesehatan ku yo mandek. Wis kok. Wong yo ora anu kok no atik kecangkeman. Ih, yo ngene iku ah. Diomongi ngene iku anjene. Iya, Tek. Dungu kowe. Dungu, masa ora dungu aku. Baik. Mbak Dita karo Mbak Leni jarene mangkat lho. Kayak esuk kok durung dorene. Taripan ta o ah. Lah. Ora mbok parani are yu. Biasane kok yo wong telu bareng lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ki po? Ki po diarep-arepke. Waalaikumsalam, Mbak Dita. Gusti, ki kok pareng. Oh, asline aku nggawa. Heeh, yu anjing kursine mesti. Rene lho, jurene. Lah. Sing endi? Ki lho anu kacang kowe, Mbak Dita. Wah, aku kayak iki kok. Lho, kerene apa lapo iki mau? Ya nek ora lho. Rene dong, dhe yo ngewangi-wangi ya, Mbak Dita. Aku sing ngewangi kok dingi ya kowe. Ngewangi apa? Ngewangi noto noto. Alah, ora ono. Aku iki wangi beras. Karo Yudita yo. Ya. Kakean ku sendal omah, wae yo, yo sok iki tak dosok yo omahku ono beras e. Karwon ku lho. Ngono ku mang done endi lah. Tak dandan akil. Astagfirullah, Mbak Dita lho kok kacamata kok ya loro. Gusti. Astagfirullah. Lha iki ya. Lha iki ya wis kacamata. Alah alah. Karwo ku lho ngalong udah yo ora usah. Ora ono wong lanang. Lah ora elek ora ono. Lah yo teh mbok doyo apa lah. Tak doyo ngono wah ora ora ndak wis ndak wis wah. Ben panas yo. Lah kok. Lah kok yo mobrak mau yo ora ndak wis. Ngalong lah yo kudune dandan cantik. Wah wali. Tapi kan gak usah ngene ngene iki ngetok-ngetoke nek wong oplak. Yo ora oplak. Iku. Sampe saiki ora oplak ora iso. Iki delok kacamata mloro. Lah iki saiki hebat lho. Astagfirullah Mbak Leni. Apalah yo. Lu niku mang ropo ora kowe? Apa? Ya Allah. Hei, iki delok. Apalah. Lan. Astagfirullah. Astagfirullah. Kowe mau aku lali. Banget tenan lali nggo anu aku nggo kutang. Aku kok nguwo. Iki baju renang iku mbok nguwo. Iki sing makno. Ora apa-apa wong wedok kabeh kok. Delok kowe iku. Iki apa? Lali aku lali. Ora enggak. Lah. Enggak nguwok. Tak raupi karo lombok. Wis aku mulai neleh yu. Didelok aku lho saru. Alah iki wedok kabeh kok ora apa-apa, ora apa-apa. Kaya entolan bakso. Enggak, ancen semene nggon aku. Ya Allah, lawanan kok. Enggak, aku wis ngono wae lah. Silahi ya, silahi gone mah. Lah wae lho apa? Kono mulai.
Online, PPKM. Grab makanan. Mancing. Ini kok Mbak Dita? Traktor aku. Traktor. Yusri berarti lalu serba bisa saiki ini. Orang gur begini. Lopo, lalu saiki ku angel. Orang payu saiki wong sing nom nom ya aki kok. Pak, jual murah-murah kok aku. Saiki ku ora payu. Wah, jual murah sisan. Mulane aku saiki telaktor. Lah enggak lah, lho wong mah nok tok. Ora kudu lerno. Alah, wis kok iso. Iki kok ya nok kok wah emang turah. Turah iki. Lah nek turah kena apa Mbak Dita? Wong turah. Iki mau oh. Mak, ono apa nak? Yo dak yo embok menawa kurang. Tamu nang pasto. Yo ben dimasak sing duwe ya Mbak Dita. Tahu yo biasa alowe kok nalah. Duwe no tanggane ngono iku yo. Yo. Wis iki emang iki sing Mbak Dita bendang ber. Tak kandani. Wah, apa? Sing pas kae sapa kok digawe kok? Tok. Lah iki. Iko. Heeh. Iko ngono e. Buane wah iki. Ono buahnya untuk berasnya untuk walulah karung terus gulanya untuk rong karung ini kayu iya, darsi loh, tapi ini yang nganu ya temi kok malah berasnya untuk rong karung dulure sing anu berat tak eyu sing darsi ora ora lha piye woe siti-siti mulane ku nek buah sing aki kowe buah aki apa siti enak ae ene ku ora awal aku ora tau perhitungan nek buah kok buah iki malah ora ono kowe ojo aku ora le elah ngene wae mbawe u ada sembaran nih orang mek malan terus mulai malan mulai aku ke sini orang yang aku gulo nek nyumbang beras 10 kilo karo gulo 5 kilo 10 kilo apa mas boyu mana aku kok jadi umbar-umbar kok sok nyumbang kok dipamer-pamer nang aku apa ya rekor iya rekor lemang iku sopo darsi kek untuk 16 kilo terus sing 16 sak gulone untuk 5 sak sak nek sedar apa ya temi ya temi dek rok mek berasnya rong sak aku ngono dulu wong wis sukses orang ya biasanya ngono wong saiki ku wis lah banyak ya iki padahal iku anu ora tau digawe ya ya yo sake yo kenapa ku yo kowe lah ngono kare wis urusane mung dhewe-dhewe kok amen ngurusi wong ae iki lho yo lah masa kok anu hewan kok ngurusi ngurusi wong kok kene iku yo entertainment kudune sadurunge ana liputan ning gone News TV apa Metro TV kene iki harus tahu update buane tanggo iki entuk pira beras pira wae iki kuwi ngerti oh iki nek wayah awak dhewe gawe lu boleh suci ora ha belen nang ngono alah yo mono mek mbak yo yo mudeng dene iku kowe tau duwa ayo ora payu kuwi terus ning atane bener urung kawin iki yo ora payu yo bener ora pas ayo dongakno ngene iku aku entuk tentara aja ireng tentara payu tentara payu tentara payung ke gelem ibu tentara payung tentara tenanan ayo kalau kamu bilang tentara tentara eh, aku ya soal, aku itu ya kan soal, ya enak mantanem itu ya, mantanem dingin ngono kok orang masalah, mantanem Yusri tukang gali kubur nih mantane Yusri tukang gali eh, saya ini kaya masa gali kubur sedih orang mati orang piro eh, berusaha ini ya masa panen aku
gelo. Wis tenan kok yo yo. Apa mantanku dengi ku lho sing tukang gawe peti mati ku lho. Tak kot tak putus. Goblok. Asi om sakit lho. Tak ajani. Mustrat yo. Pak Ibu. Yo lama sih. Iyo dengi tuh helikopter wonge. Iku kayu kok. Nek wis kayu. Goblok aku gelo aku yo apa tak jarak ini. Iya bakal patok ae dulur patok. Mang lho nganu wong digawe mang lho piye? Lah sesuk sesuk iki bob. Iki kok kowe Mas go wong. Go wong aku go wong. Aku kurang awal nek apa lho wis. Ya 10 kilo. Wong tok wae. Wis iki lho ya Mbak tak gorono ya. Ditampani sing duwe. Suarang sok datangnya ya Allah. Jong datangnya. Ya uweh, aweh wes ilowo. Uweh, aku wes gowo rumah. Ya uweh, uweh, mbak. Jo tapi mas, i. Se, sopo kau sih digawe nganu kau yo? Cuma di. Eh, malah nganu re. Kejeglungan. Rugi kok. Iya rugi kok. Ah, jadi sugatannya teh botol le. Aku kemendele gayane sugatane teh botol karo terus mangane snack-snack. Dibule kejeglongan rugi. Rugi. Niku sapa sing tanggung jawab? Ora usah kementho saiki mangan niku. Ngono kuwi lho. Siti-siti ora usah nopas. Oleh anu ya, gualane ana sate. Wah, terus soto. Wih, jebule utang kabeh. Dulu utang bang itu dengi kok. Ora utang kok bayarnya ora awan. Lah iya ben dikira kowe jebule utang, kudu kebayar niku. Ih, buang pira ngono kok. Pak ile ya pira? Aku ning kono aku. Wah, kowe ketok ora mangkat. Tajak aja baleni. Sik yo ngono jebule. Iya aku lali pas anu udun kumat deh kok. Alah, udah sakake ya Mbak Leni. Yo sok lah tawa iso nek ndene digawe neh. Lho, la iku kowe ra buah. Sesuk dak buwo. Lah, wong sakake niku go. Ngono kuwi atuh wong ra duwe lah niku buwi. Aja wong sugih tak sugih buwi. Rumah sampean nek teh wong sugih niku terus diajeni. Ra diajeni ora atuh wong sing ora ra duwe niku lho malah ngajeni. Kok omong anu wa wah wah uwane wah wah nak wong sugih teh iki lho sing ra buah wong loro kowe paling nak wong sugih niku paling loro niku segone entek heh tawa akhirnya bolak-balik jadi pas ngukuat ya pas ngukuat wah tapi kok ini mah kukuti nah itu hanya ada perhitungan jajan ada orang radwe aku malah karek kerupuk belakang harus sego iya apa niku tapi saya itu nyakit berkami kan balik ke utami wawe lho iya malah biru aku ya wong kadang gak ngono kepingin wak ya wong ini orang mau ngukuat kok nanti lihi aku seake aku mang tak sumbang aki alah aku nyumbang di mana ya ngono ke Mbak Cinta kok ngono lagi didang kalau sekarang lagi didang ngono aku udah yuk tapi gimana kok pahanya udah parana dan semangat yuk emangnya kan demo kok lah kok ini apa kok yura cek tau apa ini rame ngono dijebak ini aku tak tahu kok apa kowe terutama sing nyenyeng wah terus wis dirasani wong iku kowe ku lho nek anggon-anggon kok ora lumrah wong koyo aku niki lho ora padanya ora lumrah piye lho mosok kok ngene baju renang dibonggo gaya nem iku lho lali yo kandhane neng omah pakan nam yo sing kangkung rek alah ngalong rek pak baju renang lho kan renang sing kembari yo niku lho omahm yo gedhek kembar aku kok wis aja ngono ayo lha jeneng ngene dulu ora lumrah ya memang aku lho oke kok yo ayo ngene ayo masanem aku larangan ya larangan berarti kowe kowe beloni sapa kowe lah aku kan bolo ilmu ya Mbak Dita ya mangkat karo iku Mbak Dita lho kowe iki yo ora lumrah go kacamatanan ngono lali lah ngono kuwi ojo iki lah jajal go niku nek
roh pamane roh moro to amo apa ora isin kowe ora lah mau moro ora usaha pol saya ngopo lah aku namanya apa si ora kok wis malah yo yo ora ana banjiran tak pai kok aku iso awake susu lho karo aku lho mbak kowe wis dok umur lu kok yurung sedo nikah iya kowe usum Okey, sekolah. Belum ketemu judulnya yo. Ah, lah si Google yo apa tahu. Kayane yo lara-lara kok. Wah, wong dadi cewek iku rasa nganu munafik. Iya. Saiki kok aku diben brebes-brebes ngono. Ngelapo. Wah, wis ngono lah. Eh, ora ana kok nyakit ya. Enak, nyatane udah dirondo. Eh, kowe nek nyakit ya ana, ya. Nek ana elek, ana elek, ben nek suke. Wewe, orang ayo ni leh. Yo, aku wewe ambek kita. Hei, enak ni kilo. Nyatane aku berbilas. Jadi rondo, wes. Ya, ya balen ya. Enak lo jadi rondo iku. Naik kuota lah yu. Enak dah bersama suami sampai tua. Eh, monoton ya. Monoton nek rondo iku bisa sana kesini. Tak ada ni. Eh, bojo iki nganggel hati. Esok. Ah, gak mau sarapan. Gak mau kopi. Kopi, manja. Oh, ya wajiban aja, mbak. Wajiban? Kok enak, rok. Kaya aku ini, rondo. Ameh gak kopi, ameh ora. Enak-enak dewe. Ameh, ameh ngekil, ameh lako. Ameh lako. Ameh dinafkai, mbak. Oh, no. Apa dinafkai, dok? Nek bengi dikesel, no. Aku dinafkai, kok. Dinafkai sapa? Dinafkai anu bojone tanggoku. Mbaleni. Mbaleni, opo? Kowe nek terus-terusan ngono ku, kowe tak jojo iki lho anu, tak leboni iki lho. Aja ayo. Iya, Tek. Kowe ku aja ngrusak pager ayu wong. Oh, gak ngrusak yo aku yo ning sing lanang gelem. Sing marai. Elek yang ngunuku apa jenis nama baik janda kayak kue ngunuku lu kan celanang gelem aku kan ogak nganu gak mancing-mancing lah gak ada gak gelem ini akhirnya sok boleh ngono lah aku kan berjemur yuk kalau berjemur orang atoan kemana atoan kita sejumur orang atoan jelok gue kular orang wah jelan seksi kok ada jalan malah haru mbak Leni iya kono lho anu mulai. Ah. Didi, dia rek kowe nyumbang hari di nyumbang. Nah, iki lho nyumbangku. Didi. Alah, alah. Ngene cangkeme. Alah, alah, alah. Alah. Koyo aku kesawat. Yo sekilo nek kok. Wis penting kan nyumbang aku. Tapi kan ora luprang ngene iki. Sing mare kere wong duwe gawe yo ngene iki kuwe iki cumbang amran jadi. Sesuk neh aku kok. Ah, ngene iki engko terus ngomong piro? Piye? Sesuk anu nek nuju neh ngono. Nyumbang kok gula sekilo arek. Ngono kok waran kaya metu. Lah kok apa kuwe apa? Lah kuwe awah lah. Kok apa Mbak Dita? Lah. Apa iki Mbak Dita lu? Aku engko dhewe apa delok aku apa aku. Mbak yo, buka yo diseli oleh. Apa? Astagfirullah ya. Lunga iki mek semene iki piro Mbak Dita regane? Mek iki gak tau ya. Ora lama-lama dah. Ulah ya mau masak. Iso ndoh lho. Mau mangan mau hak. Iso iki wah-wah. Ora to-to ben ora. Ya iki. Nek kan murah. Murah. Oh, nek masak ya. Oh, no, no. Bisa ngeles, saya ngeles. Oh, ngeles. Ini nyanyi lho. Wah, kalau orang lain itu, orang ibarat saya, ibarat sayur tanpa garam, garamnya lagi sayur. Ayo mbak, isin-isin uang cah lurus ini, nyumbang kok ngene, ayo balik ayah. Ayo kono iki kono tidak terus kono apa tapi kono adang kowe dhewe wis tenan yo aku sing ndek esuk kok ayo mbak sini ono ne ono lunga lah ono yo lunga kok ngono dapur alah ame bukane diku rambut tai di cukup malah bogo mulah aku tiba nekku yo iki ra barang goblok yo.